Pandi? Apa nanti? Iki mang lak awake mari nonton wayang. Iya karipan. Lah aku nonton wayang kepethuk arek wedok aku lah kok kepencut. Waduh. Saiki ayo terno nang dukun sing kira-kira iso ngenek arek wedok. Dukun asmara. Oh, anak kayak lembuk doang. Ayo. Ayo dukun asmara. Cobi astane jenengan sing kiwa aja kuwatir yen ditinggal lunga raja epek-epek sampun cerita besok bakal dirapi dukun Joko selawase cobi astane jenengan sing kiwa aja kuwatir yen ditinggal lunga raja epek-epek sampun cerita besok bakal dirapi dukun Joko Mas nyuwun pamit
gedhe